Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hadirin ulama alhamdulillah wa tasawwur kiai sesepuh ingkang kula mulyakaken. Subhanallah itu berbagai sedaya jamaah kakung dan istri ingkang kula mulyakaken. Sepindah berdoa salam syukur wonten ing Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi nikmat dhateng kita sedaya ingkang boten medhun. Salah setunggalipun nikmat ingkang paling agung kanggo kita sedaya pinaringan nikmat iman lan Islam lan kita sedaya pinaringan nikmat ingkang agung saged niki sekaten saged menjumpai bulan Ramadan ingkang mulya niki. Boten sanes sedulaken kula wau merupakan nikmat-nikmat ingkang kathah ingkang agung saking saudara Allah Subhanahu wa taala. Termasuk salah setunggalipun malih kita sedaya diparingi kesempatan saged menika salat subuh kanthi berjamaah dan saged melaksanaken siang Ramadan jangkep tanggal 8 niku wae. Mugi-mugi sedaya diparingi kesempatan saged ngantos dugi paripurna ing niku Ramadan bulan iki lan dadosaken sababiyah kita takwa kita saya ningkat lan iman kita saya ningkat wonten. Lalu saking menika menangkani syukur kita dhateng Allah taala muga kita sareng-sareng pitulung hamdalah kanthi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat salam Allah kita berkunjung dumateng saudara beliau Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terkirim doa sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salajengipun wonten setunggalipun dawuhipun Kanjeng Nabi nggih menika bilih swarga menika rindu bronto ngertos nggih. Bronto niku rindu berat, kuwang banget. Niku marang 4 kelompok. Niku dipun dawuhaken kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al jannatu mustaqatun ila arba'ati nafarin. Talil Qur'an wa hafidul lisan wa mukminul si'an wa sha'imin fi sahri Ramadan. Bilih swarga niku sangat merindukan datang 4 golongan. Sepindah nggih menika tiyang-tiyang ingkang membaca Al-Qur'an niki dirindukan oleh surga. Wondene sing nomor kalih iki sebab abad wa hafidil lisan lan ngrekso lisan. Ngrekso saking dalam waduh. Ngrekso saking kecipris rasa-rasan. Sajane rasa-rasane kaya biasa ngoten nggih. Padahal iku klebet golongane dosa ingkang agung. Ora yo apa rumpi amor bansone jog-jogane ngomongane liya. Niki tiyang sing saged njaga lisanipun niki ugi termasuk golongane tiyang ingkang dipun perindukan oleh surga. Modele swarga uwangan karo dhewe wengi dan lebone potek-potekane tok. Wengi dan lebone tiyang-tiyang ingkang modele niku saged jagi lisanipun. Wondene ingkang nomor 3 nggih menika wa emil jihad. Nggih menika tiyang-tiyang ingkang memberikan makanan dhateng tiyang-tiyang ingkang keluwen. Tiyang ingkang memang sangat membutuhkan itu kok awake dhewe ngoman dhateng tiyang-tiyang ingkang sangat membutuhkan. Begitu mriki wonten kemuliaan lan aweh mangan dhateng tiyang-tiyang ingkang luwih. Niki termasuk golongan tiyang ingkang dipun perindukan oleh surga. Wondene ingkang terakhir niki sing kados kita lampahi niki
Wasaimin fi syahri Ramadan. Tiang-tiang ingkang sami berpuasa di bulan Ramadan iki ugi golonganipun tiang-tiang ingkang dipun rindukan oleh surga. Mugi-mugi kita sedaya termasuk salah setunggalipun termasuk sebagian saking punapa ingkang dipun dawuhaken Kanjeng Nabi bahwa surga itu sangat merindukan 4 orang golongan 4, yakni yang pertama orang-orang yang membaca Al-Quran, sing nomor kali orang-orang yang mencegah atau bisa menjaga lisannya, yang ketiga adalah orang yang memberikan makan terhadap orang yang kelaparan, yang keempat orang-orang yang berpuasa di bulan Ramadan. Itu kados mekaten napa megah keagunganipun tiang-tiang ingkang nglaksanaken siam Ramadan. Itu kados mekaten. Wa an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu annahu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul lau ta'lamu lamu kota sapa umat ingsun maing barang-barang fi Ramadan kang tetep ing dalem bulan Ramadan lataman nau mongko yektine padha ngarep-ngarep sapa umat anakuna ing yen ana apa sanad taun kudu hayo sekabehane taun iku Ramadan bulan Ramadan li anal hasanata krono setuhune kebagusan di bulan Ramadan iku mustami'atun kang dadi kumpul wat ta'atalan setuhune taat iku makbilatun kang den tampa wat da'awati lan setuhune pira-pira donga iku mustajabatun kang den sembadani wat bulun lan setuhune pira-pira dosa iku marfuratun kang den sepura wal jannata lan setuhune swarga iku mustaqotun kang bronto lahu maring umat. Iki dawuh salajengipun Kanjeng ingkang riwayat saking Ibnu Abbas. Kanjeng Nabi dawuhaken Ibnu Abbas dawuh, aku mendengar dari beliau Rasulullah SAW, beliau bersabda, seandainya umatku itu tahu apa yang ada dalam bulan Ramadan, tentunya umatku ini akan berharap bahwa sepanjang tahun itu adalah semuanya bulan Ramadan. Lah, kok ngoten keranten di dalam bulan Ramadan ini seluruh kebaikan itu berkumpul atau dikumpulkan, dan taat ibadah-ibadah yang bertaat kepada Allah Subhanahu wa taala diterima, dan doa-doa podo mati, doa-doanya itu mustajabatun, diijabah atau dipun kabulaken, dan dosa-dosa itu dimaafkan, surga pun itu merindukan orang-orang atau umatipun Kanjeng Nabi ingkang siap datang sakutipun ulang Ramadan. Iku kados mekaten sebagian keistimewaanipun saking bulan Ramadan keranten ae diparingi nikmat ingkang arupi menjumpai Ramadan itu. Mugi-mugi kita sedaya tansah saged nggunakaken nikmat ingkang sampun dipun paringaken Allah Taala dhateng kita sedaya. Amin Allahumma amin. Terus salah singipun kita tambah kalih fasol terkait kali siap ingkang kula wangsuli malih niki konteks sangat keranten niku menapa dalam keadaan Ramadan iki kita butuhaken ilmunipun menika. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun arkanuhu salah satu asya niyatun lailan likuli yaumin fil fardi wa tarku mufakirin dhakiran mukhtaran wirojahilin mahdunin waswa'imun bile rukunipun siap Ramadan niku wonten 3 sepindah kedah niat setiap malam hari. Dadosipun bendinten kedah niat nglampahi aku poso Ramadan, aku poso fardu Ramadan dina sesuk wonten niku. Tapi tembung Arab nawa itu somagodin
an ada fardhi sahri Ramadhani hadis sanati fardhullahi ta'ala. Niat ingsun poso ing dalem dina sesuk saking tekani fardhune bulan Ramadan taun iki krana Gusti Allah. Iki kedah dilaksanakan di malam hari. Wondene ingkang nomor kalih menika meninggalkan dari hal-hal yang membatalkan puasa, mulai dari terbitnya fajar, dari mancing subuh, terus dumugi maghrib dalam keadaan ingat dan juga dalam keadaan ikhtiar, terus tidak dalam keadaan bodoh. Berarti memang tahu bahwa kewajiban Ramadan itu menghadiri dari hal yang membatalkan puasa, wujudnya dahar wujud kalian kumpul kalian garwo ini kumpul di sini bukan orang awal bukan melakukan hubungan itu saking halusnya bahasanya kan gini kitab itu bukan langsung tapi kumpul kalian garwo zino paling baik gatal kalian garwo dan gatal niku ada sungkahan wondene pasal salasipun niku wonten 6 hal ingkang napa niku wajib ngeker rumin sampun astunipun niki tapi kula wangsuli malih menawa terjadi mungkin kita emun wonten 6 hal di mana puasanya niku tetap wajib mengkondok tapi senajan posone batal niku tetap wajib ngeker kaya gambare tiyang ingkang siam. Lah niki wonten 6 panggilan sepindah teng pundi niki terjadi pada saat puasa Ramadan tidak selainnya. Nggih menika tenggene tiyang ingkang mokel kraton gegabah boten poso ora enek sebab wujude lelungan utawa boten kraton sakit ora nyapa-nyapa jam itu moro-moro niku ngecok kopi lalu sarapan baru kan berwarek. Lah ngoten niku kanggo tiyang sing model ngoten niku mokel ndak poso tapi mboten enten sebab yang dilegalkan oleh syariat. Nggih boten sakit, nggih boten bepergian jarak tempuh yang bisa digunakan untuk menjalankan sholat kosong ini kok 80 kilo lebih 640 meter. Nah emang yo ngono kilo. Kok mboten sebab sing memperbolehkan untuk tidak berpuasa tiba-tiba kok gak berpuasa niki modele DE pangkat ngeker kaya gambare yang sing siang ngantos dumugi maghrib sok lak ngono pilak lakoni ning sepisan ketika ada utang setunggal. Wondene sing nomor kalih nggih menika terjadi nggih tiyang ingkang meninggalkan niat di malam hari untuk bulan Ramadan iki. Mulakno niku ide dilalai poro dan bayar dia untuk dari langsung awal-awal dia modele barang itu dan bijak niat. Nah, ini memang niat ini wajib untuk puasa wajib Ramadan wajib dilaksanakan di malam hari. Niki kok supe ditinggal, waduh aku mandi bar pikir langsung mlayu selak kudune mbuni umpama malah belum niat biasa niatnya bareng karo bolo-bolo kabeh. Lah ngeten iki kanggo tiyang sing ngeten iki puasane kan mboten memenuhi rukune. Dheweke panggah wajib kados gambare tiyang ingkang siam. So wajib mengko ndok keranten apa siamipun mboten memenuhi rukun sehingga dampaknya mboten sah. Senajan to mboten sah dheweke enggak pareng ora-ora aku ora niat kok staf sarapan lae mboten pareng. Ning kedah kaya gambare tiyang sing siam. Wondene ingkang nomor 3 nggih menika kangge tiyang ingkang sahur makan di waktu sahur niku dheweke mempunyai dugaan masih malam belum masuk waktu subuh. Waduh sahur temblate luluh bakno wong-wong langgar-langgar masjid-masjid karo meneng bakno padha baratan padha ujian ta iki didelok bakno wis mancing 15 menit kepengker. Waktu blok jam klemu rumah satu jam kunjul jebule jam 4 kunjul selawe pokoknya rumah satu sejam dulu kunjul selawe
Lah kanggone tiyang ngeten iki nggih wajib menahan diri dari hal yang membatalkan puasa ngantos dumugi maghrib. So wajibnya nyaur. Wondene nomor sekawan, nomor kabeh nomor sekawan nggih menika kanggone alaman aftarodo al-huba fabana khilafu aidon. Bagi orang yang mempunyai dugaan sudah waktu maghrib loh, jebule dereng maghrib. Lah kuwat itu kan. Di adane masjid adik kuwi biasanya tak waktu kuwi. Aku baru tunggu hujan rumah saku ngilir maghrib. Jak ndelok jam. Begabah yang jelas biasa. Moro-moro kok lagi karo bojone wis ditatane wis mlanting ngono jam 10 kan. Duh. Kadung nderuput napa niku unjukan. Didelok jam 7 jam wong ora iki. Bu iki jam piro? Jam 3. Aku maghrib masak itu. Anggone tiyang sing ngeten iki wis batal dene tak terus mboten pareng. Kerja koyo gambare yang poso ngasar sampai di maghrib wau panggah menahan diri dari hal-hal yang membatalkan puasa. So duwe utang setung ya lakoni ngono nek pisan ping pindho berarti gak ada utang kalih. Wondene ingkang nomor gangsal nggih menika kanggone tiyang ingkang mempunyai dugaan masih tanggal 30 Saban. Loh, ternyata wis tanggal 1 Ramadan. Ndak mireng ketentuan sidang isbat ndak mendengarkan berita. Dene darani dicek tanggal 30 lupa. Wadung ndak poso jam 7 ya. Loh, wong kok ndek sing sarapan lho kawan. Kok ndak masak, Bu? Masak. Iki mau wis padha poso. Umpamane kan tidak menutup kemungkinan dia tas lunga yo sing nek masal dhek mungkin enggak sahur napa pripun tidak menutup kemungkinan iki namung sekedar contoh niki namung. Bebakno kagone ngoten niku. Iki tanggal 1 Ramadan yo tanggal 1. Wah, aku adung ngombe kopi gitu. Ya bangga dia wajib menahan diri dari hal yang membatalkan puasa ngantos dumugi maghrib so utang. Sing nomor 6 ingkang terakhir niku kanggone tiyang ingkang ketelanjur toyone anggene berkumur lan menghirup air ke dalam hidung. Tapi ingkang dibanget-bangetne dadose lak wudu niku lak berkumure biasa umpama kebablasan mboten napa-napa. Tapi lak berkumure dina temen-temen lak ngisep nang ngene irung iki temen. Mas era udah itu di temen-temen niki mengke lak sampai kelebon nggih posone ngarane dados batal. Ya ra sengaja lho siraku, ora sengaja litek. Iki lak anggene berkumur karep menghirup air ke dalam hidung kok temen-temen niki yo dampaknya puasanya batal nanging dheweke panggal wajib kaya wong poso ngantos dumugi maghrib sok kagungan utang. Pun menawi kabar ngapunten untuk di sebelumipun tetap siap kasih kuasa kasih cekap senaten kula menawi sampun ditutup wonten pertanyaan monggo. Wonten Pak Jeng. Umpami Pak Syekh Nem rumiyin niku dereng mangertosi ilmu kados ngeten iki. Ngertosi ketika pun sepuh ngeten iki. Nah, ketika waktu menika niate niku mboten sampurna. Terus nyateng ingsun poso sedina sesuk mboten wonten Ramadan ini kan mboten netepi rukun. Nggih. Nah, nggih kita nyebut Ramadan. Nah, berarti kan poso ketika muda niku kan mboten sampurna. Nggih. Gek niku cacahe niku mboten samarep pinten. Nah, kasusnya ketika sakniki niku anggadhahi utang napa mboten nek kasus ngoten. Terus ketika waktu 6 niku niate niku kan kathah kang mboten sampurna. Nggih. Nah, gek niku ping pinten niku mboten jelas. Ketika di masa lalu niku mboten sampurna niku mboten jelas. Lah sakniki niku dihitung
mboten sampurnane pinten kan mboten semerep. Niku kecatet pas paksik nggadahi utang utawi lalu niku sing disawar ingkang penting niku mawon pomone iki pengira aku biyen pomone setahun kan poso sesasi to mungkin kadang yang sekelas ibu-ibu yo sosok oleh gratisan barang seminggu tapi setelah gratis untuk poso itu ada itu tetap wajib untuk dikontrol lah pemokat ngajak ikhlas terus saat ini balik mengenai masalah itu jenengan itu ngajak bapak-bapak ibu-ibu itu namanya itu kan masih tanggal umpamanya rian ada niat sebelum benar namun niatnya belum dianggap sah kerabat dari menunjukkan fardu Ramadan ya wong aku niat poso sesuk untuk nah nggih. Dan itu sementara biyen itu tidak hanya bulanannya seberapa jumlahnya yang pernah dilihat sing sunah sempurna itu karena niatnya belum dianggap sah atas Pak Lobo itu penting itu sing wajib dipondok ingkang dipendakini yang sing dipendakini di Indonesia sing dipendakini karena makanya kali aku tahu ini sakuran mulai papat dua telu yo papat dari kemauan sing dipun pondok lajeng lek ning ngliwati tahun hutang niku kan plus fidyah nggih tapi lah tos oh lek boten ngertos boten tapi ngertos tapi keranjang boten disebabkan oleh alasan ngaji lho itu kan mundur atau jenengan itu mundur Pak boten ngertosnya keranjang boten berhalangan itu tegese sajane teng daerah iki kathah kiai sing ngaji tapi dia malas untuk belajar itu bermasalah tapi kasus jenengan itu keranjang boten ngertosnya itu termasuk mundur itu ya ikut yakini bahwa tujuan ini itu hitam sedikit terus baru menyebabkan ulama sing memperbolehkan dirokok kan dirokok kan Senin Kamis sama pripun oh tidak pernah dirokok tak izin orang oke malah keluar dari khilaf yang ulama berbeda ulama itu disunahkan lagi atau saya diniati DPG khusus ini patang dino kangge mengkodok kosong-kosong musim biar mengulilah lah kita direk sing memperbolehkan bisa dijalankan dengan puasa sunat ini berarti satu bulannya Senin Kamis mungkin oleh loro ya oleh puasa sunat ya oleh mengkodok oleh Ramadan itu sakit diperbarengan tapi niki para ulama fikih masih ada yang tidak memperbolehkan ada yang memperbolehkan jadi kita direk tentang memperbolehkan dalam kasus nyaur poso dibarengi kali lampahi poso sunnah dan kadang milih mawon Pak pengen keluar dari perbedaannya ulama di kita izin dia pengen Senin Kamis kok nyaur ya nyaur kok ada pun betul ya sing dipeyakini sing belum dipeyakini buat usaha itu sing sampun diyakini ketika niatnya modelnya kalau sing akan melakukan pun iya, aset untuk malek, setunggal malek lah pokoknya. Betul Ustaz. Ini umpami biasanya kan tanggal 27 ini kan biasanya kan ibu-ibu belanja apa itu jajan gitu Pak Ustaz ya. Nah ini kan dalam cuaca yang panas gitu Pak Ustaz ya. Nah itu setelah kembalinya itu namanya mata itu sudah berkunang-kunang Pak Ustaz ini kok boleh diperkirakan piyambake Sukabumi berkunang-kunang itu efeknya bisa berdampak sakit yang semakin parah di dalam menopong tapi lah itu namun berkunang-kunang tidak meledak di rumah pun ya benar-benar parah tapi ketika dampaknya sakitnya semakin parah mungkin ya parah kan salah satu sebab yang memperbolehkan kita tidak berpuasa kan itu sakit dan bepergian yang boleh digunakan untuk menjamak dan mengkosor sholat tapi dampaknya sakit itu semakin parah ya parah belum nopo-nopo tapi so yang nyaur orang-orang nyaur parah pun ya
Itu masalah dosanya itu bukan mokel itu. Buatan dosa loh. Buatan ya. Mau kele enten sebab sakit buatan dosa. Boleh. Riyen nggih pun iku. Kan iki mau bali tapi mboten kok kabeh ning kok bali jam 6 udah. Tambah sing pun ngoten nggih. Mugi-mugi rada kathah ingkang kita sinau sareng-sareng menika terus ilmu ingkang manfaat barokah parsinarengan ridho saking saudara Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa asri al-insani lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Ya Allah, Allahumma akhrijna min dhulumati jahli ila nuril ilmi wa min nuril ilmi ila nuril fahmi wa fahmi ila nuril amali wa min nuril amali ila nuril ikhlas wa sana'il qabul. Allahumma hadina bi hayatil ulama ila nuril amisna bi tawfiqil hidayah. Ya Allah, hadina bi umrina wa fi muslimina wa fi auladina wa fi dunyana wa fi jami'i ma ahdana ya Allah. Innaka ala kulli syai'in qadir. Nasirlah wa ya hasuna qasidana qasidana dunya akhir. Wa bi jami'ana ajrina kata fi dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka ma 'allamtana fatubbi ilaina innaka jinna ilaik wa la tansana ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wassallallahu ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin.